paritane satrio linuwe engkang mardi marang kautama warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah wa syukurillah alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Ngali azim amma baktu dumateng para lenggah sami ingkang boten hang rasuk agami Islam, kawula ngaturaken salam sejahtera wilujeng siang rahayu ingkang pinanggih.
sampun dumugi mangsa kala. Dumawah kodrat pariketah netepi darmaning asepa. Mas Putih Loilo dawing para kina anggeni rami maha putra mahargya siwi. Kawula nuwun mugi keparengan nderek ngirangi wekdal sawatawis gempil kamardikan para lenggah sami senajan nedeng-nedengi sakeca anggen dika wawan pangandikan gegujengan menapa dene gegojengan sami angrantuh angrantos kados pundi lumampahing pagelaran beksa wirama tayub ing ari kalenggan siang punika ngemban dawuh saking nyanipun kadang muda nuwun inggih bapa Damis menapa dene Ibu Jirah ingkang ing ari kalenggan siang punika mboten keduga mboten tegel matur piyambak ing ngarsa andika sami awit rumaos bombong bembeng ing penggalih hamirsani rawing kadang mitra dasih para tanggi tepalih menapa dene para tamu ingkang sampun sami pinarak lenggah hambalabar hangebak ing terup bebasan kadya hanjung kengno cagak ing terup mila kawula ingkang kapiji ingkang kasuwun sulih silih sarira matur ing arsa paduka sami wadene saderengipun monggo handika sami sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur ingkang kekanthi puja miwah puji kunjuk ing ngarsa dalem Zat ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring murah dumateng sedaya para titah para umatipun wandene selawat salam kunjuk dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang pungkasan ingkang sampun paring conto tauladan pitutur pitedah dumateng para pendherekipun ingkang syafaatipun kita ajeng-ajeng ing benjang bilih sampun dumugi titi wanci yaumil qiyamah dumateng para sesepuh para pinisepuh ingkang lebda ing kawruh kaduk ing pamawas ingkang tansah pinundi-pundi para pangemban pangbating praja satriyaning negari ingkang hambek pancasila ing budi minangka pandam-pandom pangayomanipun para kawula dasih ingkang pantes sinudar sono para kiai alim ulama santriwan santriwati anggenira tansah sesanding kalian kitab suci mung hangatah-atah sih kemuranipun ingkang murbeng dumati perangga ingkang minulya halalantaran kawula Bapak Damis napa dene Ibu Jirah ngaturaken wilujeng rawuh sugeng siang sok agenging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para tamu para lenggah sami ingkang sampun kersa hangiklasaken wekdal rawuh angrawuh ingkang dados undanganipun wandene undangan wujudipun uleman ingkang resmi saperangan lewat jawil aja jawilan inggawe saking manunggaling kersa handika sami saged hangrawuh kanthi suka raharja barang ingkang minulya was sing gati wigato sing kersa handika sami kaaturan rawuh dipun suwun manunggal idi pangestu handika sedaya mugi katujokno anggenira hamisuda dinten tetakanipun ingkang putra oh kleru tebake putu terus nyunatke ngilai sebele putu ingkang sesile asma Tio Soho Dimas mugi kekalih ingkang wayah ingkang dipun tetaken ingkang dipun icali sebelipun kuwi aja nganti pulih
ono ari nek pulih lara lan dipindho. Nggih. Ing benjang migunani tumraping kula warga, bekti kalian Rama ibunipun mugi wonten dina paedahipun tumraping negari nuswa lan bangsa. Berengga ingkang minulya, halantaran kawula bapa damis menapa dene Ibu Jirah nyuwun duka ingkang kathah. Senajan sawatawis dangu anggenipun tata-tata ngrawuhke ndika sami, mbok bilih wonten kekirangan kalepatan. Wiwit anggenipun nampi rawuh handika sedaya, atur papan pinarak lenggah kirang prayogi, unjukan sedhedharan ingkang kirang miraos, kula ingkang nyunaken agunging samudra pangaksama ingkang sakmenika. Sugeng panuwun katur dumateng yanipun bapa kepala desa, Desa Tasikmadu lumebering Muspika Kecamatan Watu Limo, ingkang sampun paring palilah wujudipun serat sah izin resmi anggenipun Hamengku Gati Purwo Madya Wasana. Wontening ari kalenggan siang punika para lenggah sami kaaturan nelipur wujudipun seni budaya ala Trenggalek Tulungagung Ponorogo Mlitar ingkang kawastanan Beksa Wirama Tayub. Paraganipun wonten tiga, kadang pangrawit Ibu Waranggana saha pramogari, tetiga ing mangke mbok bilih wonten kalepatan ingkang kirang nuju prana dumateng para tamu sami. Kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ingkang minulya, minangka puput pepuntone ngatur jroning suka kudu eling kalian waspada duk ing rahina engeta kalian dalu utawi ratrinipun mekaring budaya hangesti luhuring nuswa lan bangsa. Wilujeng siang, wilujeng suka parisuka ngantos saparipurnaning pahargyan. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufik wa hidayah, warida wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan
neng Suputer sore Oh.
lakonku kaya remocet hatiku saben dino mokelingan lakonku ono parang rino wengi sing tak puji kapan kaya aku bisa urmati aku tansah impi-impi kasembahkane panyuwunku iki nanging aku ora tahan ranan yen to kena godane asmara aku pengen urip mulya kapan bisa ati ora kaya wara ata mulyane keluarga
Oh.
Sabar nrimo, aja meri tohong.